wangsul terjang latah Cirebon jelang Jawa Ingkung Legi. Wonten kala wau kathahipun wangsulan wadi pecah sangga pangi lupa-lupa lan 165 griya damel rusak. Di dasar laporan Badan Nasional Penanggulangan Bencana. Angin puting beliung kados wonten dusun Pangalungan, Kulon Kecamatan Pangalungan, Cirebon. Dampak angin puting beliung tiang pecah, sanggang tiang ngalami luka-luka lan 165 griya damel saha musala ngalami kerusakan. Ujar Sutopo Purwo Nugroho Sirah Stoko Muser. Data informasi Humas lebat keterangan kasesat dalu lebar kedados kondisi cuaca berawan, kondisi separengan listrik dijah lan tasih lebetipun dados lampahaken penanganan kali mendata sadayapun bab ingkang terdapat bencana angin puting beliung. Wonten kedadosan harupan utawi kula